Apik sih res pemandangannya. Iya, Zal. Pinter ya, dia nggak tempat. Ya kan, otak Google. Google ki ngerti tempat seapi-api termasuk sirah kuwi. Jenenge nyong. Ya kan sirah tempat sing paling indah nang atine nyong. Temenane. Ya temenan lah masa musuhan. Lah, sing bener, Li. Beneran sayang. Cok, maju cok. Cok, maju cok. Cok. Cuma nah, nyong mati cok. Cek tak arahe. Bro, anak Kagura bro. Endi? Wah, oh. Rizal, Lurus apa, Mbak? loro Rizal lah masa loro deke. Ya mbokan sih. Lah Rizal emangnya nanti? Rizale lunga, Mbak. Ya wis, Mbak, tak lunga ndenge nyong. Wok. Rizal kayak lagi tap-tap mantap kayaknya karo Yangi. Oh, aja. Cuk, dek prigiring gak omong Rizal. Bisik-bisik wae mbok anyangku. Oh. Wis, njuk barani njuk. Yuk. Wasabar. Anjay mabar. Ngageti wae, Bro. Lagi pacaran, Kak. Ya sira jomblo-jomblo. Asline iki nyong duwe pacar, tapi ora kayak pamer. Lho, emang sudah duwe pacar? Ya duwe suatu saat nanti. Itu tak omongin sedela. Konde sih diri omong wae, Kak. Omong-omong barang. Ayo penting. Wis ya, Dik. Mas, aja suwe-suwe ya. Ores. Oke. Tunangan sih dah, Dewi. Pulang kampung. Si Kia dulu sih kan harus main sural. Apa? Jadi wae tinggal terima ini malah kalah. Suwe temen sih. Ngomong apa jane? Lah kok festival ini pergi? Ah, ora apa-apa men Dek. Kadar umai cepak, Kak. Ya wis lah. Saya tak pamitan sih, Nyong. Dek, Iya, Mas. Nyong tak pamit balik sih ya. Bali? Bilang apa sih? Nah, Dek, simbok nggawa kayu kabotan. Nyong gak ngerewangi. Wah, tak kira kayak anak apa, Mas. Ya wes ora apa-apa. Balik dewek ora apa-apa, Dek. Ora apa. Ya wis Nyong tak balik ya. Mas Ijal. Tapi Deko udah bakal ninggalin nyong kan? Ora Sezan. Hati-hati ya. Ya. Janjimu kuwi larani ati. Kayak Resti. Kira apa Resti? Jis? Ngapa mlaku dhewean lah pacare nang ndi dene mlaku dhewean. Culik om lah ndeis. Ya lagi bingung, Jis. Gue pikir beberapa bulan kan nyong pacaran karo Rizal. Cuman kayak mau agi beda banget. Rizal kayak ngumpetna sesuatu maring nyong. Oh, kayak kuwe. Lah Rizal nang ndi? Siki bocahnya wis bali. Ya kuwi gara-gara dicelok napa korban. Yang kira orang ana wektu gawe njujukna dhewe Bali, Pak.
Nyok ora ngerti. Ya wis tak beli ndeken ya. Ya apa karo nyong ayo tak jujur sama Bali. Ya wis lah. Bro, udan-udan ngene kak pesen es teh. Masalah iki bro. Gelo, kuciwa. Ing jero dodo. Dadi sing tak serang es teh. Men adem. Biar. Ambiar. Kok tak rasa-rasa Rizal playboy temen yo. Dewek kemudian jomblo. Masa kae cewek loro. Ibu, ayo. Terus kayak tukang bangunan wae. Cewek wae diborong. Duh, payah. Oh, nyong melas karo Resti. Nyong ya melas. Lagian Rizal wis tunangan karo Dewi, malah pacaran karo Resti. Wih, bro, bener Rizal bujuan? Oh, bro, wis tunangan. Lah si Rasi siapa? Nyong dudu sapa-sapa, bro. Ya wis, bro, suwun infone. Siapa sih nembe kae, bro? Bro, nyong ora ngerti. Kancane Rizal, Bro. Masem. Ora terima iki nyong nak Resti bojo Rizal. Tak wae pelajaran bocah iki. Ya wis yo, bro. Dek reng mari Rizal ayo. Ayo. Kang, di sini Rizal. Woi. Bro, cintane kudu metu. Kayak tendi diparing ngono. Ngapura banget ya, Bro. Nyok gak lungan iki kayak ketemu Dewi. Wingi Resti, siki Dewi. Jelas karo siapa? Ya wis bro, nyong tak lungan enak. Ya wis tenang hati-hati. Oke. Main cok. Ijal. Ijal. Lu siapa, Res? Ya lu Mas Ijal lah. Masa lu Dek? Gamboan sih. Dek kan kanca akrabe Rizal. Mesti Dek ngerti Rizal nanti. Kuai nembe Rizal bewe lunga nang tempat biasa karo Sidik. Karo Dek. Desa apa? Di siapa bro? Yang beruh sirah kuwe, Kak. Nyong ora ngerti Res mau karo siapa. Ya wes. Awas ya anak kampus. Waduh. Gawat ya, Bro. Mah nyong keceplosan barang. Bakal perang nih, Bro. Ayah sih. Yang suwe lho, dhewek ora tau ketemu. Bahkan kontekan wae jarang.
Apa dhewe ora kangen karo nyong? Yang bukane malah dheke sik ora tau ngabari nyong. Bahkan nyong ngechat dheke wae mesti balese sibuk. Nyong kan sibuk ya. Dhek ngerti sih, nyong saiki dadi model profesional. Dadi maklumilah, kudu bener-bener nguras waktu. Tapi siki nyong bali arep bahas pernikahannya dhewek. Mas Ijal? Ijal, Piye kenalna? nyong seperti kok Mas. Siapa sih Dek? Mbak, kenalan. Nyong Resti. Kancane Rizal. Oh iya, Zal, iki ana titipan. Nggo sih Mbak. Apa aku salah yen aku cerita apa anane wong sing ning sandingmu Yang serius Resti kuwi mung kancane Dek. Justru Resti kuwi lebih dari kanca. Guys selalu ana nggo nyong. Di saat Diki ora duwe wektu nggo nyong dan di saat Diki sibuk karo karir Diki. aku kondo Tapi kuwi kabeh demi nggo hubungane dhewek. Oh, nyong ngerti. Tapi apa Diki ora cukup nak sing kerja nyong wae? Apa ora duwe waktu 1 detik pun nggo ngabari nyong? 3 tahun nyong ditinggalna Diki. Apa nyong salah lur liyane? Yang kan jaluk ngapura. Dhek seneng kan karo Resti? Siki doyok bae Resti, nyong rela pernikahannya dhewek batal. Sing penting dhewek bahagia. Guys, Senajan aku lara masih kuat nyangga Wes lah Res, usah ditangisi Rizal. Rizal ki sebenere Nyong wis ngerti Zis. Nek Rizal ku wis tunangan. wes lah Res, sabar wae. Tapi yes, nyong wis terlanjur seneng karo Rizal. Nyong wis terlanjur nyaman karo Rizal. Tapi nyong kudu kelan Rizal. Karena Rizal arep nikah. siapa sing ngene nikah, Res? sing ning sandingmu ben melu krungu piye tenane Diki ngapa nang kene? Sabar bro. Mung gak nggae lara ati Resti tok. Nyong iki gek omong empat mata ki ya Resti. Gelem Res? Zis, Nyong gek ngowe undangan Res. iki mrene wong arep ngewe undangan. Tenang wae Zal. Nyong bakal teka tanpa undangan. Res, ora gek bukane sik po. Dan tulisannya Rizal dengan Resti. Iki salah cetak Zal. Ora kok Res. Ora gelem tambah cara nyong. Dek serius. Rizal.
Halo guys, jangan lupa like, komen, dan subscribe channelnya Kampung Grogol dan channel saya Resti Cagar. Bye.